barang kowe. Sekawana ketarik. Apa iki? Kotake apa to? Apa klambi ya? Foto. Ana tas dicantongne ben aku. Tas ana masker. Dari ngendakne masker to? Oh iya, aku ora duwe masker, maskere kan ora entuk jatah masker kanggo aku masker pirang-pirang. Tak bawa nih aku yang tercatat pokoknya wakil masker gue sampai maskernya oji gue yang nganggul ke aku ya yang ragelum itu catat sama pemerintah aku sekolahan itu kan ya kan aku mau gue bener kono rawono kok ya ini sebelah gue hai bu anu nih camate. Semua tadi suwe nerang. Kae sampe suku cesesan suku tabler podot. Suwe rene meneh ga tadi udah jalan sini. Oh eh. Kok malu meeting. Setengah siji. Mau cari toko roti ya kuih toh kuih toh karena saya cekalnya tak cukup nih anu nih mau nyari toko roti apa itu jeneng ya? Arema apa aroma? Aroma Arema kayak kan bakso Nebu Jako bakso Arema mulai Mbak Google mana-mana tadi juga untuk kartu ambil kue kartu toko ini kok nih Mbak Google teh Mbak Google udah tetap burung sekarang di jalan terus ke sana. Oke, ini udu ini taipan. Dari fotografi. Ini videoku ini tak kayak sekuan mana salah. Kurang cukup. Apa aku kurang cukup nganu? Gue yang ngerti terakhirnya. Nanti. Belok kiri. Kiri rono. Eh, kono kanan ya iki karo. Koe ro kanan kiri. Oh, belok kiri arah ro kanan kiri. Berarti cek sebelah kono. Hah? Ndi? Kale ra reti yo ne daerah kene. Oh, iki sing abang Google mau kono kon menggo aku gak menggo. Berarti menggok kene. Menggok kene. Menggone pasar pas PB. Ning ndi jare? Lho, ana kok ning ndi? Apa? Piye ta? Ngene pasar, tekan pasar. Tekan pasar, golek muter-muter. Nah, iki pasar. Pasar baju. Pasar pos TV. Mlebu pasar. Pasar iki. Mutekne. Hai. Oh. Pasar baju metu tengah pasar metu tengah pasar ala dhewe wah bajune ngandi iki di gek-gekne karo Mbah Google iki parane ngandi iki ketatne iki tembose kene iki sebelah kono toko mau lurus saya kan yo iso lho
Melok ngandi nah. Kata tembak Google. Mau cari toko Arema. Terus. Nanti. Saya melaku yang di nah. Hah? Ini ngetotnya. Ngetotnya kaya. Ngetotnya Mbak Google kaya. Terus. Mulai di toko nih. Ini jalan-jalan. Nyari toko roti. Jalan-jalan nyari toko roti. Tekan kene. Karane nyandi, Bu? Ndi? Iki api, iki apa iki sik kowe? Wedine. Wis gak-gakne ya. Lha mau terus-terusan iki piye ge? Hah? Iki kok iki. Mulih ora roh iki metode. Iki lho. Sik feel like it. Gak-gakne. Kok gak ketemu-temu. Mangkukane parane nyandi. Parane rono. Parane rono. Parane jerut tuh. Walek meneh nang KJB neh. Iya to iki. Dikek-kek teh karo Mbah Google. Ya Allah. Mbok iki tekan ngendi jare? Ini jalan-jalan. Jalan-jalan ya ini. Aku pernah ngaku aku karo Bunda Sri nek ngene. Ini daerah elit. Daerah itu barang-barang branded. Nanti Rono. Rono ya nyebrangi kene. Lah kono. Ya nyebrangi ndi? Kono no nyebrangi. Awas sama aku. Rono nyebrangi. Awas naik mobil sih. Seti kek-kek nih Mbak Google. Ah, tangan. Dekorasi ini bagus nih gini. Nanti jika langgan siang ini. Mbok ngetot niki ke parane mbok nyanyi. Oh, penghubungan. Iki. Penghubungan mbok teko ngendi? Ngendi? Nek ra ono? Ayo guys, ini asalnya ngebrang nyelowon dong eh. Guys ini jalan-jalan, useng urung pernah rene. Jadi ngetoknya Mbak Google, mbak warane nyandi. Percaya Mbak Google ya. Ini sih ngetoknya.
Ya Allah. Karena golek iya kok parane hubungan. Nang jero apa be iki gedung apa iki? Gedung apik. Sapa sing anu akon nggih mlebu ngono. Pintune kan otomatis buka dhewe. Iki gedung apa iki? China Taiping Tower. Wah, keren. Iki parah iki lho. Nyang ngendi? Lho iki teko pasi cam lehku medun mau no. Ketoke. Lho ngapa terminal lehku medun mau? Apa ning jero? Jero mal. Wah. Temu kok. Piye ta, sing sing tukang golek anu ki ora ketemu mbuh parane nyandi jare. Arep ono. Iki tak ngendi mbuh? Kopiar ring goleki. Goleki anu kopiar teh kok uang ya. Nih. Hah? Aduh, balik nih. Lurus Rana, lurus Rene ora tepetok-petok. Walah. Kalau uang ayo. Balik lagi dan buka nih ber. Jero, ayo melakukan nih apa ini? Apa nih jero kayak nih? Iya dong. Mas, dicari. Mulai bisa ya mas ya. Daripada nih jero, enggaknya bunda sumpek mengkene. Kurang tekan, apa bunda? Saya ubeng-ubengan nganu golek roti. Oh Allah, ingat tuh nembak juga. Di jerumus nembak tekan nanti. Ya Allah, mas, oh, tanen beliau. Aja, iya. Mamang. Aja percaya mbak Google kan? Di tempatnya ngendi-ngendi boleh. Ayo nih mbak Kenny, ayo. Di tempatnya ngendi-ngendi. Kita melebu Kenny. Lah Pak Edo lo yang melebu Rene. Mbak Google di sasar-sasarnya jadinya mau ke rumah.